ngaturaken puja lawan puji maring Gusti ingkang mawelas lawan masih nenuhun yang magung mugia angasal pitungulung mugia angasal hayungu saking kula separa kancang para seniman lana seniwati mugia mang angasal barokah nyunguran tukang pangestu nyun pujakan senyata mugi yang salah keselamatan saking kula separa kancang para seniman lana seniwati sandiwara wiramandala ingkang dipimpin langsung dumateng Raden Juleng alamatnya saking Bulak Kecamatan Jati Barangan Kabupaten Indramayu sedaya seminyak seni sedaya seminingali nyungun agung pangapunten nyun jembar nyun jembang pangapura lagi ngongon lo masuk mirengaken sedih peringati ingin pinanggilan kesedihan pinanggi lan kesedihan mengerung parupa cecoba apa sing kanggo tamben dewata sing mayunge apa sing kanggo tambane wong kang lagi larati wong kang lagi lara pikir lara ati sedina ning sapasunitip diri ning sapasungon manitip seni manana seniwati manunggaling budaya seni minangka warisan singa para wali warisan sing nek moja sing wajib dipuji-puji sing wajib diati-ati minangka warisan sing para wali saumur beli bakalina saumur beli bakal sirna saumur beli bakal sirna
lamat-lamat suarane kepirang sing ketabingan lamat-lamat ngawang-ngawang mangawang-ngawang kesenian lanang kabudaya jasane tapi lumayan raketaken wong seduluran raketaken wong seduluran salam hormat dumateng Bapak Panitia Ibu Panitia wilujeng kepanggih malih salam hormat dumateng sesepuh Gebang dewek serang Mas Adi Rapi minangkan singanan ing Taiwan dewek lah wilujeng kepanggih malih esuk nakir serene nakir sing ditakir lah Mas Adi Rapi wong Taiwan sing ditakir kodong plaza esuk mikir sore mikir sing dipikir kaya-kaya ora duwe rumah panitia serang ibu panitia geding sing ditembangi eman-eman wong seduluran emane wong anak-anak ora tegas lawas ora tegas lomore senajan bekut kulun ing gajah aya denok kuna denok senajan ilali kembang erang-erang kenukan sing kerinya bang mandang apa kang lakoni bukan sing kerinya bang mandang apa kang lakoni mandang apa kang lakoni Mas Adi Rapi minangkan singanan ing Taiwan dewek esuk nakir sore nakir sing ditakir kodong plaza kakabeh baul gundal begaul esuk mikir sore mikir sing dipikir kaya-kaya ora romasa Mas Eko kaya-kaya ora romasa ngiling-ngiling mangkaneli ngilingan mumpung ning dunya ajalok nutukin nafsu ajalok ngumbar amarah nafsu sing mata keduhong ragane sing katumpung Kang Iyon punten ya Kang sampean aja blenak ndeleng raine kula mrengu bae ya ora enak Kang mangan tek enak-enak urip digawe seneng wis nitik tekane janji wis nigang tekane mangsa tapi ora bisa dipungkiri Kang
maka urip lagi blenak ya blenak sedulur. Mangan dilawi sing enak-enak tetep. Ya jarang bahasane pribadi daging. Sebab apa? Pikirannya lagi blenakan. Digawe bebunga, amber ajang lamun tetep Kang. Alon-alon telewaton bagian alon sing penting asal kelapung. Duduk kaya konon Kang Kendang. Priben sih? Sampeane tukaran karo Rabi ta. Ora di mana? Bokat lagi duweni masalah karo tangga. Beli Ari kuwen mikiri kebunan, mikiri sawah. Ya akelah beban pikiran. Wong becik ketitik Mas Adi rapi, wong ala pasti ketangerang. dadi kaya konon. Ya, Ya dudu sampean bae Kang. Bakal wis mengingat masalah pekaya. Kang. Kayak putus asa kula. Tanduran biasane bagus kin dadine blesak. Woh-wohan akeh panene timbangane abot segine langka. Kang, modal dilawani utang-utang kula Kang. Bapak panitia, ibu panitinya sampun lamong. Terus keluarnya sampean apa man? Ya bakal masalah tentang wowoan. Apa artinya wowoan ning kebonan ning Losari ini ya Kang. Ya tentunya ana sebab musababe Kang. Oh bahkan ning wilayah isun iku langka banyu Kang. Mas Adi rapi minakan sing ning Taiwan dewek eman lan sayang. Irigasi sing tembus ning kali gede Kang. Beli milik banyune Kang. Ya sing akhire sawah, tanduran bawang ya pada kekeringan. Ya kayak konon keluhannya kulang Kang. Hari sampean bagiannya kongkon pada ngomong mumpung kula iki lagi kumpul. Sing jadi duduk permasalahan tiap-tiap kepala keluarga tentune ditampung bareng, dirempuk bareng, mudah-mudahan oli salah sawijining jalan keluar sing terbaik. Kang ora disangka-sangka ninggange nibaning awake kula mah banget blenak Kang. Priwe kono? Ya pada mau urusan banyu, wowoan tanduran lagi pada blesak kabeh. Wis mengkonon anak Rabi lagi sakit kabeh kini Kang kula. Jadi sedih kula ki Kang. Ya Allah. jangkrik demi sumelang ditinggal keri sumelang ditinggal longa. Mas Adi rapi sing ana ning Taiwangan sumelang ditinggal longa. Ya bokat kulaku melu kumpul ku bokat gue nemu solusi atanapi ya bokat gue lutangan ora konon beli kanggo berobat Kakang. Jadi kelengan ngomongnya sinden Priben kono Kang. ya jari ngomongnya sinden nyawel ngeropak wayeni pak nibani tunggak
Waya tumpur mengkon maka. Aduh, masya Allah, batur sedulur kabeh. Iya Kang. Nang apa sih margane kayak kula ditakoni ning sampean sing awit mau meneng bae ning paribasane. Kula iku njumblek kaya arca. Setitik ora bisa ngandika. Iya kadang-kadang banyu mata berbes militan ora kerasa. Artinya kula kudu berarti berdiam diri lantas belik yang usaha. Justru anane diam jarening paribasane menang iku emas. Namun dudu berarti sing dingarani menang iku diam. Namun selalu berpikir priwen sampai kejadian lan kejadian tuniba malang pemerintahan Losari. Nah justru kayak dene kula bisa ngajak karo sampean kabeh kepengen ngumpul bareng, kepengen kanda bareng ikut memang tentang keluh kesah keberadaan sing ananing Losari. Otomatis jarang paribasane ke masalah pangan. Ari pangan iku sumber ning urip. Tentune bakal pangan ya dengkul dadi deklok. Boyok dadine leglak-leglok bakal mlaku taglak toglok tangga batur pada kapok gara-gara dunyane entok. Iya. Jadi yuh priwen carane jalan keluar. Namun kita tetap semangat juang. Sampean kawilang salah sawijining pemuda. Hari pemuda iku wis ngarani, bo iku pelopor, M iku menuju, U untuk, da iku damai. Tentune pemuda iku minangka tulang punggung pelopor menuju kanggo damai. Anane sampean penerus perjuangannya para leluhur kula, uga termasuk sampean. Marga ning waktu lan saat saiki dirasakaken ning sampean, tentunya sampean weruh. Maksudnya Senalika junjungan keruhun sing wis lalu. Sultan matang haji. Sultan matang haji. Ya Allah, gemari palo jenawi. Ora kurang sandang, ora kurang pangan. Rakyat Losari lan sekitare. Baldatun thayyibatun wa raubun ghafur. Langka sing dengarani keluh kesah rakyat, langka tetangisan banyu mata neng rakyat. Alhamdulillah. Namun ketika waktu lan saat sekian ketika diganti ning pangeran muda, cerita neng rakyat saban pelosok, saban desa keluh kesah rakyat kelawan cucuran banyu mata, berderai banyu mata kang selalu nempel ning pipi gara-gara pangan, termasuk sampean. Iya ya Kang. Lamun dipikir mono, ya artinya punten semono gak Kang. Kayak jagat orang melu ngrestoni gak Kang. Astagfirullah. Buktine lagi Gusti Mata ngaji subur. Karena apa Gusti Mata ngaji maya mudun ning wong cilik. Apa sing dadi kekurangane ya dibantu. Barang kiyen Sultan Anyar Pangeran Muda di Kang. Bener beli. Cari sampean kayak konon. Ya bener, hari mengono mah. Cuman mengkenen ya Kang Kenda. Indah ku anak kaitane ta karo pemimpin ki. Jelas. Jelas sing jelas anak kaitane. Pertama-tama sing termaktub ning sajeroning Al-Qur'anul Karim. Sebab sing dingarani Al-Qur'anul Karim lan Al-Qur'anul Kadim iku beda. Hari Al-Qur'anul Karim iku sing tertulis ning kitab suci ya ana bukune tapi bakas singaran Al-Qur'anul Kadim ning tulis sejerone ning ati. Antarane jare sampeyan sering ngomong bahwa cangkem ngucap ati kudu barengi. Nah justru kelawan ucap lan tindakannya iku beda. Nah ning kene tiap-tiap pemimpin bakal dijaluki pertanggungan jawab wiwit dunyawi nganti tumrap ananing ukhrawi. Berarti secara ora langsung kayak dene Pangeran Muda ki janjine palsu. Janji palsu. Orang nyukupi apa sing kebutuhane rakyat. Apa maning sekian tentunya sampean ngrungu. Ketika bergabung karo wong-wong kulit putih, seolah lupa karo rakyate, seolah lupa karo tanggung jawab. Harta benda den kumpulaken, pajak dinaikaken, rakyat ditindas, keringat
percucuran banyu mata berderayan dewek menari-nari di atas penderitaan yang rakyat. Pemimpin macam apa Kang model kayak kene? Aja gini Kang. Pemimpin kula ke ditunggangi ning wong sejen, ning wong asing Kang. Ya justru sing kula kandhakaken sampai kula ngotot-ngotot ning sampean iku supaya sampean aja nganti terlena ning keberadaan sing kaya ngenen. Justru untung sampean duwe Demang Rimunata ya Allah. Oh, Kang. Kelingan beli lagi sing wis kepungkur. Ya tentu kula Gusti Demang Wiranata nalika ana hajat desa. Berbondong-bondong rakyat njaluk salah sawijine kebijakan karena gagal panen sampai 3 periode 3 musim kula dilanda ngerasakaken beli sampean Ari kanda masalah Demang Rimunata ya angel kandane ingan Kang kurang orea nyah bocah pada lara gering nyah bati melase bae anu nemak kula ki Kang ya kayak gede ning Demang Rimunata ki ya wong selalu royal konon karo masyarakat. Lamun ada tega mengande-ande kula karayate wajar ora kepengen banget duweni salah sawijining pemimpin bener-bener pemimpin sing adil, pemimpin sing duweni rasa tanggung jawab karo rakyate. Jare status wong dadi pemimpin aja gerak sira turu lali lamun tas senantiasa rakyate masih ana ning kolong jembatan. Bener Kang. Aja gerak sira mangan enak lamun rakyat losari ana sing menderita. Yang gerbaya Kang anu nemang ngancil-ngancil sing kaya ngapa gah. Pok-poke mayaning Demang Rimunata sedulur. Yang buktine nyelang kanggo tuku orea, nyelang kanggo tuku obat. Ya angger marak maning Demang Rimunata pun. Angger sampai nalika ajat desa Kakang duweni syukuran. Siapa sih nomboke hari duwe Demang Rinata? Laka-laka Demang sing kaya konon. Nah ning kene Rai terkadang kula iku nyucuraken banyu mata wanci ning tengah wong Menes kula ya Allah Aja nangis Kang sampai aneh. nangis siapa sampeannya Kang? kaget banyu mata mancing maning ya nangis beli tutup orang ndelengaken rakyat tantuna keluh kesah wis kayang kanan termasuk kula karo sampean sedina-dina paribasane mikiraken tentang keberadaan sandang karo pangan arep sambat-sambat ning sapa garepan tulung-tulung ning sapa laka maning ora ki Demang Rimunata Sekian sampean aja ngenes-ngenes Kang. Kader melarat sing awit cilik. iya bener Beli duwe sing awit cilik Kang. Ya ayo dilanjutkan usaha Kang. semangat Kang. semangat juang kanggo menempuh jalan sing terbaik senantiasa sing tek harapaken rakyat dalam losari kemah ripah loh jenawi ora kurang sandang lan ora kurang pangan baldatun thayyibatun warobun ghafur amin ya Allah Amin. semoga dalan terbentang luas kanggo dalane kula lan sampeyan sedaya Gusti Allah ngupahi salah sawijining keberkahan amin Amin. mangga salajenge pripun langkah sing paling enak pendapat gerining sampean Enake tekan ning Demang Rimunata Kang. maksude Arep nyelang duit go tuku area Kang. Ji sampeyan makono. Bokat ku arep ngerembugaken masalah ki. Unjaluke yo mangga diaturi sesarengan toli adane kumandang wisang kula karo sampean ajak lalen wong muslim kudu nglaksanakaken ibadah salat zuhur sesarengan mangga Ayo. Ayo aja kesuwen. Yo langsung mending Kakang Demang ya Kang ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Panitia Penyelenggara